Ndi? Coba mbak. Ayo buka aja. Saya terima nikahnya. Wesh. Kok abang yong? Iya. Ini gambar. Gonku ireng mbak. Gonmu kok abang? Kan gonamu kan ireng. Heh? Apa? Gonaku kan merah. Ngecek. Ya gue mesti do langsung bayang. Meneri ora. Bisa nih. Iki wayangan udah nggon karaoke. Weh, dalangnya ngerti karaoke bareng. Ngerti wae, sok liwat. Weh, sok buah kono apa? Ora liwat, rok. Roke-roke. Ora. Tak lengan bayi kan yang ngampuh. Apa? Sisa lengan bayi apa? Gadaku ini loh, kek. Nanti godomu. Godone kuning. Iya. Ora ireng. Ora. Ora. Kan tak tempeli prodo. Kowe adalah ngamah deprene iki arep delok sapa? Jenengan Yu. Oh alah jebulane ingin to iki jenenge. Love fans. Kowe bar kerokan kowe gegere lorek-lorek kowe. Keto ya. Nek arep ngeroki mbok ngomong, Mbak Tati nek ora kuwi lho aku meng ngomong nek nang tilase kok. Ya kan iki urung pati abang mbok diabangke. Gah. Sapa ngerti ngono nek jenengan sing ngeroki? Dadi mari. Ora, ora sido ngeroki nau. Agak deh engko dalange nek ngeroki milih kok. Kagem Mas Da Yusuf, Ganendra. Kagem aku kok duwite ya. Meneng jare kon maca. Yo. Kon maca mau. Anu nggih. Iki panjere iki. Ya Allah. Pon mang pek mawon Mas Jelang. Nampa ora? Ra. Anjre lho, iki lho. Mah 10.000 wong ku ngopo? Anjre, iki lho. Iki lho 10.000 iki lho. Boleh. Nek ora ana pites tenan jane dhewe mempermainkan gue. Ayo sah. Kan enak enak dimainke. Tak awasane dalange. Awas. Indonesia, lagu berdiri.
nuwun ya bokmu. Iya. Awake dhewe mengiki kula nuwun ana ngersaning ya ki para warga ana ing padukuan perebutan Kelurahan Katongan kapanewon nglipar Gunung Kidul. Iya, heeh. Tangga desa iki. Iya, iki kidule awake dhewe pernah. Iya. Gune awake dhewe rak ping lor kuwi. Iya. Rene iki ora adoh kok makmu ya ming sekilo 800 meter. Ula ya ngono. Heeh, bener. Iya iki mau pambukane limbukan apa? Sluku-sluku bathok pelok. Bo. Sing sluku-sluku bathok, bathoke yo sluku-sluk. Ora. Sira mau menyang Solo, teoleh sluku-sluk. Mak sendit lolo loba. Wong mati ora obah yen obah medeni bocah urip golek aduwe sluku-sluku patok patok e sluku-sluk sira menyang Solo leleh sluku-sluk bapak karo simbok wingi sore sluk-sluk ngawur senengane ora iya ora ya minggu kudhekan iya bengi iki ana ngadicara ya kuwi reoni dan halal bihalal keluarga besar padukuhan perebutan ya. Bersama ini kami mengundang bapak ibu saudara atau saudari untuk menghadiri acara tersebut dan akan dilaksanakan pada Selasa 25 April 2023. Ya bengiki ya hiburane mengawan mau ana campur sari ya terus mengine pagelaran wayang kulit. Ya awake dhewe iki pakmu bola ya heeh. Ana bintang tamune kok lagi siji. Iya. Sing tak goleki urung ana. Oh lah kae ning heeh. Oh bodo ora ngopang-opo ya kaya sing damai ngono. Ha iya. Heeh matur sembah nuwun. Iya, atur panuwun karo panjenengane Pak Ketua, panjenengane Bapak Sutarno Wirawan. Ya. Matur panuwun ugi karo panjenengane Bapak Sekretaris Panitia Bapak Sukiyo, Bapak Haji Sidoyono, Bapak Haji Suharto. Matur sembah nuwun Dr. Andes Bowo Sukendro kalian Bapak Sukarjo. Ya matur sembah nuwun. Wis pokoke ora iso matur akeh. Bengi iki awake dhewe ya isane ya mung ngaturke panuwun lan jurung pamuji. Muga-muga warga ing pedukuan perebutan kene tambah sansaya ngrembaka kuncara kompak anjayeng bawana ya pakmu. Amin. Wis pokoke doa terbaik ana ing lebaran iki ya awake dhewe gandeng iki suasana lebaran pakmu. Ya ngaturaken minal faizin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Sedaya kaluputan kula dumateng para warga ing pandukan perebutan ingkang kula sengaja ingkang mboten kula sengaja. Ingkang alit, ingkang ageng, ingkang nembe mawon, ingkang sampun kapungkur, kula nyuwun agung ing sih samudra pangaksami. Ya makmu. Matur sembah nuwun nggih, atur kula nuwun karo panjenengane Pak Dhe kula ki Cermo Hadi Sutresna. Ya, ingkang pidalem wonten ing padukan Karangpoh mriku. Iya. Matur sembah nuwun kula nderek gladi wanuh dalu punika Pak Dhe Sutresna rawuh panjenengane. Iya, mesti rawuh. Kim bengi kilek gadut ya nunggu iya alhamdulillah ya mau bengi bareng asto saja iya bareng asto ada yang watu gendong ada iya elok no pengendangnya iya kita terlalu prasetya ugi rabu iya ini gue ngenceng yang datus ketua apa padri pusat iya alhamdulillah iya wah wayang orang-orang sing elek blas iya sing elek ming sing mayang iya lha iya matur sembah nuwun ya bengi iki ana bintang tamu ya ana Mbak Elisa karo ana panjenengane Mbak Tatin lha iki aku pengin ngabarke kok wis suwe ora ketemu Mbak Tatin ya heeh aku yo kangen lha iya iya disepoti nganggo sing alus-alus apa wis karepe kanca-kanca wiyaga gandeng suasana nih apa lebaran iki wis apa kanca-kanca yoga iki sing iso ndelok situasi ndelok suasana iya aku ora arep buka celuk men diwiwiti wong buri iya nek ora diwiwiti ya ora gek ngaduk bintang tamune iya ora apa-apa aja sok gampang
aja lames ya ning nek Mbak Tatin ki aku percaya piyayine ora lames. Ya mung rada ya rada apa wis ora usah neka-neka wis disepoti sing seru-seruan bae. Iya. Iya. Monggo Mas Kimpul arep sepoti apa kanca-kanca pentembung. Iya. Monggo. Nenon. Milu jendalu Mbak Tatin. Sugeng dalu Mas Dan. Milu jendalu sakderenge minal faidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin wis pokoke kula akeh lupute kali jenengan kadang sok getak-getak sok le gawe perkara gawe lah wis pokoke sadar ta kowe? Sadar kula iki. Tak kira ora sadar. Ya sadar kok ya. Ya padha-padha. Nggih. Gandeng aku iki rodok tuwa. Nah nggih. Rodok lho ya. Lah ya rodok. Aja tuwa banget ya. Sami-sami Mas Dan, mbok pilih wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Mboten wonten lepate, karang wis daya iki gojekan ya meng kula iki sok kladuk kula nganti sok emosi. Lah ngapa mergane kok emosi? Ayo ngadepi jenengan iki ning ya wis ora apa-apa wis dilalekke sing wis ya wis buka lembaran baru. Buka gandeng... lembaran baru. Kok gek engko wani meneh ngono ta? Ora. Ora. Ora ta? Awas engko nek wani. Aku nek wis omong ngapura pisan ngono ya wis tak lalekke. Nggih menika nderek sowan wonten perebutan nggih. Perebutan. Nggih dalam rangka reuni dan halal bihalal keluarga besar padukuhan perebutan. Nggih sing don nang endi? Sing teng mriki nggih sing teng perantauan. Perantauan do pulang. Nggih sedaya. Lah nek omahmu ngendi? Omah kula iki mriko, kula kene kene iki wong neko. Wong neko? Wong neko. Asline ngendi? Asline Jeruk Legi ngunut. Lah jere meneh SD ne kene iki sing endi? Lah ya SD. Ha mriku wetan mriku, kula alumni SD Candi 3, SD Negeri Candi 3. Mriki iki unik. Unike piye? Kene iki wilayah Katungan ning SD-ne melu candi. Nah candi iki wis apa Jati Ayu Karang Mojo. Oh. Ngono lho. Dadi berarti melu ngendi? Lah ya sempo nek arep lomba-lomba ngono kuwi bingung. Ngliparana lomba kene ya ngejokke, dene Karang Mojo ana lomba kene ya maju. Jenengan ya melu lomba? Ya melu. Melu ngendi? Melu loro-lorone kula. Ya sak darengipun menika minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin kagem sedaya mawon ingkang wonten mriki. Mugi tansah sehat selalu. Amin. Guyub rukun kanjang malih. Amin. Iya. Menika baru pertama setelah apa puasa ya? Munggah pertama. Saya lho. Oh jenengan to. Lah wingi tanggal 23 teng pundi? Kula wis up kok ora iso. Hah? Kula wis up. Bisa piye? Kula jak wayangan tenggen kula ya kan iki halal bihalal masih lebaran okay. Kok ya kowe ya ngoyo men lah kula iki ya ming manut panitia ya ya kan Pak niki nese lebaran mbok benjang mawon nek pun lebaran ketujuh apa piye ayo wis kersane warga ngunut nggon aku kono aku wis ora oh silak do bubar ya ya wis manut berarti nggih nggih menika sesuk bakale ketemu Mas Yusuf kerep iki aku sesuk sesuk arep ngopo ya Mas. Ya ngapa-ngapa kena. Pek kacang. Nggih, mbok nika mbok bilih wonten pamundhutan menapa, Mas? Kathah ning kalih niku riyen Mbak Elisa kan jumeneng wong. Oh, nggih, monggo. Panjenengan sing morbo. Nggih, engko spoti kanca-kanca sapa karepmu terserah. Aku wong ora ngerti gending. Ora ngerti gending ning dhuwite akeh. Wis, sing penting dhuwit. Hah? Ayo, ayo. Yo.
kerjane spot apa spot kok kedawan. Ayo kimpul ki orang gek dadi ora gendang ditadana. Wala pol kimpul. Senengen. Seneng nek ora aku joget ya kowe. Menang banyak ngono. Iya. Mbak Elisa menikah sampun jumeneng. Sampun. Arep kon ngopo le? Lah ya wis wingi wis ketemu iki saiki. Wis ketemu. Genti karo warga kene. Heeh. Kowe kangen karo aku. Oh, bar ketemu kangen meh. Kangene rombak tati makane diunggahke dhisik dhewe. Lah iya. Wingi ketoke ya nekoke aku ta. Kamu sebenarnya ada rasa sama gue ya? Enggak. Ada rasa geting, kemetak. Kemetak gundulmu kowe. Kudune kowe kuwi sing tak ketak kok meneh ngetak aku. Emangnya kowe ngerti gundulku? Badukku kaya ngapa sel mbok ketak ngerti? Ayo pirang-pirang kok ya. Hei, maksud lo pirang-pirang? Badukku oke. Baduk ini sisi lho. Iya. Kok pirang-pirang? Kan no baduk 1, baduk 2, baduk 3. Endi baduk? Baduk 1 yang mana? Wis kono kuwi. Baduk 2 yang mana? Sembuh pokoknya kemetak ngono wae. Oh, cah cilik ora ngerti batuk ngendi-ngendi. Nenek. Cilik. Ora ngendi ya, Le? Ya kuwi. Ngapa meng goleki apa? Goleki batuk sing jembar sak bandara. Batuk iki guri iki lho. Ayo, batuke loro ngene aku ronamu. Ya, tenang-tenang aja nesu-nesu isih bodho. Isih bodho iki. Lah ora dalange marai yo. Lemene arek ngetak batuk, batuk loro telu rek yo, tak genahke. Lah yo digenahno. Nek ora aku aja mbales ngetak. Lah? Dilus-lus. Wah. Kamu maunya dielus-elus. Lah iya nah. Bagian deh. Yang mana? Ayo. Ayo engko kono nang kono wae. Emang cah cilik ya ngono kan jale dipupuk. Cah cilik ning kemaki nepel ya. Iki ngeteng-ngeteng duwit ana apa? Lah ya ana saweran to ya. Ah, dibaca. Heeh, iki bagiane ya dibagi iki sing jenengan sing maos, iki Mbak Elisa ngono. Iki ana sini sisan yo. Heeh. Ah, kuwi. Ya kamu yang dititipin kok. Duitnya aja selengke dalange ora kakeke. Ora apa-apa. Dalange wis sugih, cah cilik THR mlumpuk sakmene. Sing tua-tua do miskin dite karek 1000-2000, cah cilik sugih. I'm rich. Apa wingi dulurku ora do Bali, tadi aku entuk pitrah. Wah, mesakno. Ya Allah, mosok sakmono ya isih entuk pitrah. Wis SMP kan dapat lho, sekolah. Sekolah ning ketoke ku gegeden nek dikeki duit. Apane? Legere oh, apa nih arep mancing meneh kowe. Ora de umpan aku. Jadi meninggal saking Pak Suyoto Cibinong nonton langsung nggih matur nuwun. Minta lagu Gubuk Asmara pakai Bowo buat Mbak Tatin dan Mbak Elisa. Berarti ora rono ya? Ora sah. Ora sah. Buat Mbak Tatin dan Mbak Elisa. Nek jenengan nek jenengan iki bintang tamu kan isih wani nampa saweran aku. Omong apa? Omong sing jelas. Jenengan wis entuk honor dhewe kae sih. Belum nampa saweran. Nek aku nampa saweran iki ora semata-mata tak nggo dhewe. Sing dienggo sapa? Semplunge kas Wiyaga. Tenane. Terus engko disebrak karo Juang kae. Tenan kuwi. Menika kalih atus. Kalih atus. Iki piye sa? Ya 100-100 to. Aku ki isih tuna, isih entek duitku nggo nyangon-nyangon iki nggo balen. Iku Mbak Elisa engko mulih dijolke 2000-2000 nggo mitrah-mitrahi ponak-ponakan. Wis rampung. Wah. Aku sing kuwi nggo sapa? Iki ki jenengan waos berdua. Duite dipek sapa? Aku. Ya wacanen dhewe. Ya wegah kok, ya iki tak bagi maca. Duite dipek ngono wae akon maca ya gah. Eh, wis bagiane dhewe-dhewe ngono lho, rak ya. Lah piye? Kono ki bagiane maca, ngono ya wis entuk 100. Ya kan iki jen maca dekku. Lah ya iki ya dek. Dibaca sendiri dong. Ayo kan aku dalang ki menang Morba Waseso. Halo, menang Morba, duite ya dipek kono. Heeh. Terus sing maca aku. Lah aku menang Morba iki sing maca jenengan. Terus aku gur kon maca tok. Lah iya. Biasa, bintang tamu ki penderek dalang lho. Kuwi derajatmu ki apa ora? Apa-apane? Nek kowe gelem ya diwaca kono. Aja. Mbak Elisa ki Mbak Yuku kok. Aku manut kedwinge aku manut ro dalange penak kok. Nek manut ki penak. Ora nek biyen zaman almarhum Pak Seno ki nek nyanyi dikekke.
Nek iki kok ora? Ya so dipadake jamane wis beda kok. Kowe tegel karo cah cilik. Cah cilik iki butuhe sekolah isih ana. Butuhe buku, butuh macam-macam lho. Kuwi cah cilik iso gawe cah cilik. Masa? Iso le, wis reti carane yo. Iso anggo lemah-lemahane lho. Lah ya kuwi cok kerep gawe. Cok kerep gawe boneka kok ya le. Anggo lempung ya le. Karep maca ora? Gak. Kono kamu picek enggak iso maca. Kamu sekolah ora? Wis sekolah iso maca. Ora kowe jane kancane sapa? Kowe kancaku apa kancane dalange? Ya seragame padha kowe. Nek kancane ora pilih-pilih. Iki loro amplop. Aku ki mbiyen ki to, nang sekolahan ki diwarai nulis, ning ora diwarai maca. Kowe ra iso. Berarti ne ra iso. Kowe mau iso maca? Nek iki iso nang maca iki tak delok iki kowe iso maca ra iki piro iki? Wah, nek dhuwit ngerti aku. Piro iki ne? Iki 100. Nek kok ngerti? Ya ngerti nek dhuwit to. Kae nang ngono 200 ngerti aku. 200 apane iki? Lah piro? Iku wis ana 400 iki. Mbok masak noro aku iki nyangoni bocah-bocah iki entek-entek. Ndak agar golek pepuleh aku jaluk kowe ngono lho gentenan sing cah cilik ngene wong tuwa ngono lho. Apa ora wis ditambahi karo panitia? Urung e. Urung. Oh wis ding karo Mas Andi mau wis. Iya. Wis. Eh iki we wiyaga-wiyaga ya do tak jak. Ngapa? Megawe bareng. Aku ngerti lho. Sop suwe. Ya apa-apa jenenge iki ngalap berkah. Ngalap berkah isih boto ngene iki ya awal-awale. Ya cah cilik ora usah mikir duit ya. Sing mikir ben aku wae. Nek prinsipku duit ki iso digoleki ning angel wis ngono. Ayo padha wae lele. Mulane aku ning kene golek tambahan. Wis diwaos sa. Diwaos Mbak Elisa. Kacem. Wis iso maca ora? Iso. Sekolah dhuwur-dhuwur e. Kagem kok kacem iki aku iki lho. Hei. Kok kowe mutusi kowe mbaca apa kok mutusi kagem barang? Nek bahasa kacem iki bahasa apa? Ora reti, aku ora reti basa Jawane. Iki macane kacem kok. Ya tempe kacem ngono ya. Kacem. Mas Dacang. Salam. Yusuf, salam sehat buat Mas Dacang meneh dan bintang krunya nyuwun gending Gunung Kidul Hadayani kagem warga IKP Sugeng midhaketaken sak kanthi sukorenane penggale saking Mbah Sumar. Nggih. Heeh, Mbah Sumar wetan kuwi. Yo iki iki sing iki apik tulisane. Dae KAK GEGM kagem. Aku padake ra iso maca. Jare ra iso maca. Yo tak macane. Nyane maca. Ora ya wis. Kagem Mas Da Yusuf, Ganendra. Kagem aku duwite ya. Meneng jare kon maca. Ya. Kon maca mau. Anu nggih. Kagem Mas Yusuf Ganendra saking keluarga ageng ikatan keluarga perbutan IKP. Bapak Sukarjo atau ketua. Nyuwun lelagon pambuka dipun jogeti rujak jeruk dipun bawani Ibu Tatin. Pak pinten iki, Pak? Nanggone Mas. Salam kantor sedaya warga IKP wonten pundi kemawon sejabut Detabek. Sugeng mirsani lan salam budaya. Serawang iki. Rano to? Rano. Dipinangkani ra nek rano iki piye? Ya iya, iki ana meneh. Nek kalon nang 50-50 ngono lah iki nggo joget Mbak Tatin engko. Diseni. Iki wayangan kudu nggon karaoke. Weh, dalange ngerti karaoke bareng. Ngerti wae sok liwat. Wis sobo ngono apa? Ora liwat tok. Roke-roke. Ora. Wis kene kono ana apa meneh? Apa 50? Dari joget. Ayo iki lho, Pak. Sak jogetan 50 ora. Wah lempoh aku ya, mosok gur 50. Wes ora sida ngandang neh dite. Nyuwun lagu Susi Deman saking Pak Pardiman Mebel sawer 100.000 transfer ringkang nembang Mbak Elisa cakepan bawa dandang kula Pardiman Mebel dawah tresno Susi Deman mebelipun. Oh nggih niki. Tias to Mbak Elisa. Wingi wis metu-metu meneh ya. Kae wingi sih. Bola bali metu.
kami ini di sinom nenek ini tantang gula nenek. Apa rasa hirin jenengan? Tiano mbak Elisa. Tandangi sa, cari kue apa apa tandangi. Rasa hirin. Yo karek piro to? Lah yo jarene aku mau ngitung yo kowe rentok ngitung. Sing penting nek didhawuh ki mangkat. Aku nek didhawuh mbok cah cilik oh tetep gedhe deknen. Gedhe apane? Iki yo karo arep iklan kaos, ana papane ana ing samping kiwa. Kiwa iki kono apa kono wis pokoke. Eh, kowe wingi dikeki kaos to? Itu aku. Aku ndi? Kaos. Eh, rasa-rasa. Lah ngapa? Kaos e ono ono cah cilike. Lah ngapa? Kayak mung sesise. Terus? Lah nek dinggo pas nggon kene nak yo abot. Karep kuwi nek iso ning tengah apa loro ngono lho. Gambare. Ono gambare sapa? Gambare dhek. Wis simbule. Abot lho mburi barang ngono Bathara Guru karo Semar. Abot tak kaose iku. Dadi aku ra iso rentok njaluk. Ya entuk njaluk oh, kae Mas keluar kae ini. Mas, njaluk ya Mas. Ukurane. Ngece. Ora ono ukurane. Aku iki gur 40 kok bobote. 40 kok semono gedhe. 40 kok inggo. 40 iki sikil siji dadi. Dadi nek sik loro ya 80. Iki arep yang mana dulu Mas? Ya, ini ada juga pepeling caping gunung kalian podang kuning kagem warga besar Trah Somokarto dari Dalimo Siswa Suprapto. Terus tak wacane kabeh sisan. Terus saking Mas Percel MC Weru Sukarjo nyuwun lagu garwane wong liya ingkang nyanyi Mbak Niken. Iya, ora apa-apa. Iya. Dari Pak Gatot Purnomo lagu Sideman digabung mawon ingkang nyekar Mbak Tatin kepareng kersa sinden sinom Parijoto ya 150.000. Dari Pak Suryanto kagem sedaya sedulur jelantir lan rencang-rencang Mas Jumari, Mas Santo dan senes-senes sebagainya transfer 130.000 ya. Iki sing dikersake apa ora ana. Kuwi arep sing dhisik sing dipinang. Pokoke enggak boleh membeda-bedakan di sing duwite akeh sing sithik. Pokoke men dipinangkani nek sedeng wektune ya dipinangkani nek ra sedeng ya mengko. Lah nek iki mesti meneri. Hawi, kuwi ukurane XXXXXXXL. Hey. Di, coba Mbak. Hari buka aja. Saya terima nikahnya. Wes. Kok abang yong? Iya. Ih gambar gonku, gonku ireng iki, Mbak. Gonmu kok abang? Kan gonamu kan ireng. Apa? Gonaku kan merah. Ngeceh. Dibuka. Ya gua mesti do langsung bayang. Meneri ora? Ini ukur ya Allah, tenanan ora iki, Mas. Sapa sing ngene iki? Kok masuk XXL ngeceh banget di sini. Hei. Aku SL apa L iki cukup, Mas. Lagi iso dadi daster iki engko. Joli. Joli, Joli kene. Kene Joli. Engko sarungan kok malah kok. Oh, sarungan kok mah. Kok ya ono to ukuran sak mono ya? Ya ono to ya. Hah? Ya ono to ya. Ono to. Angin kok tinggo sak meneh iki sedeng e. Engko tinggo mlebu yoga-yoga mah dadi. Oh kimpul. Iki dinang kan isek pundi riyen Mas Jalan. Ora sida bangga jare abang saiki malah dadi ireng wis. Ha wiring kowe, tok sing ireng gene nggonmu ya ireng. Ya ngono aku abang ireng berarti. Abange ra sida. Oke, matur sedah nuwun nggih Mas Da. Mugi kaose laris manis. Iki oh jenenge gambare kok elek temen ya. Bajigur kok. Gonku panjang nih, gonku pendek. Yo, hah? SL panjang. Yo, sepejane dhewe-dhewe. Gonku kok ora panjang e. Wingi S pendek. Mas Dan iki nembang sing endi sik omong wae kok ndak diprotes. Ki, sing manut. Kuwi sing dhewe. Rujak jeruk. Rujak jeruk, ha kuwi rujak. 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 Nah, kuwi rujak jeruk. Oh ya. Kubah kasmara, ya. Ya, rujak seruk riyen. Ya, pokoknya disik dewe ini sing nyantai-nyantai sik, muka gari dewe sing gayeng. Jadi terus ke lakon merono ini semangat. Menyuruh mas. Oh iya. Iya. Ngadang neng. Aku niko ya mbak. Eh, pagi ini mau ke, kan ini pinang kani teata TITN.
Tatin. Jok arep linggo. Yo linggo engko nek gubuke wis metu aku melu. Lho kon melu joget sa nyambut gawe bareng kok. Linggo wae bayare padha kok. Nggih, ya wis manut. Koprol mboten, Pak. Ken koprol mboten ning. Wah, ke. Wis ya. Wis. Aku pokoke wae. Lha jenengan aku kuwi manut kono wae. Diam. Nggih. Lah. Perdana lho iki aja salah lho. Aku mbok jatah piro? Omong 50 ya aku mau naik 20.000 kok. Wah, aku urung entuk. Ya urung nglakoni kok. Iya. Iya. Galak tenan dalange cilik ning. Ben gelem. Kaya Setiaki arep gadah kuming sak lengan bayi ini ngampo apa? Si sak lengan bayi apa? Gadahku ini lho nanti godomu godomu ini kuning iya ora ireng ora kan tak tempeli prodo kaya adalah ngomong debrin ini ardelok siapa? Jenengan you oh alah sebulannya ingin toh iki jeneng. Love fans. Kuwi bar kerokan kuwi gegere lorek-lorek kuwi. Keto ya. Nek arep ngeroki mbok ngomong, Mbak Tati nek ora kuwi lho aku meh ngomong nang tilase kok. Ya kan iki urung pati abang mbok diabangke. Gah. Sapa ngerti kok nek jenengan sing ngeroki? Dadi mari. Ora, ora sida ngeroki nau. Agade engko dalange nek ngeroki milih kok. Mas Roni pan kandak ma cawe iki panjere iki ya Allah pon mang pek mawon Mas Jelang nampa ora. Ra. Anjre lho, iki lho. Mah 10.000 wong ku ngopo? Anjre, iki lho. Iki lho 10.000 iki lho nggih. Boleh. Nek ora ana pites tenan jane dalane mempermainkan gue. Ayo sa. Kan enake nek dimainke. Awasane dalange. Awasana. Kan aku kan dhisik. Ayo sa. Dang sapa aku kok? Mo kita tia cepi ara apa tau kaya ana suara kodok ya enggak tak kayu ya pas suara kire oh kire celeng rutsa ekinacar pun Pak. Ning lambah layah-layah. Layah-layah. Hmm. Cacahe kulino layah-layah. Ha ya seneng kae Pak Marlan kae. Ning layah lambah-lambah. Lagi gure. Ih, apa to iki? Suara mbok sing apik ngono lho. Kula jauh
Juga itu nan boh. Juga. Mas Roni le ngendangi piye? Ayo wes manut. Manut Roni. Mm-hmm. Oh ya. Nora suwe bapak neto lewos teko. Jenengan sampun nyambut damel niki. Tompo iki lho, iki kaya ngene iso nggo bayar parkir. Aku gobios ini meng 10.000 lho, weh. Nah, ya gobios tukange parkir. Ini perdana kita joget berdua ya. Iya, di sini lho. Iki mau iki. Aku ora tau-taune lho iki joget rujak jerak. Iso ora sah? Ora iso. Rujak jeruk. Aku meng melu-melu kamu piye tek-tek-tek. Ora apa-apa wis apik sesuk ben iso ditanggep nang joget wong loro. Apik to. Paling ora yo 50 ngono 10.000. Niki iki ya nak nggo aja nggo tumbas es ndak pilek. Meng secuwil. Kalire Pakde. Pakde sapa? Pakde Tole. Hah? Pakde Tole. Ha ya wis kuwi.
nyasuk Pak De tole. Enggak aku kamu belum tau berarti. Kula Pak. Enggak aku tau. Kula Pak Tol. Nah iki engko. Nyah ngrem-remi. Ndak. Yakin ikhlas ana? Eh? Ikhlas ora? Ikhlas. Aneh. Aku nek ra ikhlas mending ra sah wae. Ya iya. Ikhlas kuwi. Dalang iso sulapan iso dadi. Iso abang dadi biru ya. Biru iso dadi coklat. Ikhlas ku iki. Ikhlas ku iya. Kene. Sedidik oke nek ikhlas ra apa-apa. Kene gek wis semua. Syukur ya. Lah kesel bareng ngono. Ya ampun, kita wis gambar obios. Ki lho Mas, aku kemeringet lho. Kamu mau mengulapi keringet gue enggak? Mas Tulus kayak dilapi Mas. Mas Tulus sapa? Soale iki ana sing jagani aja gawe cemburu. Sapa ta? Nah, sapa? Pinggir dewe. Sapa ta? Ndi sing ndi? Hah? Pocok dewe. Sing jenenge Mega-Mega. Mega agak. Ayo nek ayu ra ya ayu aku to. Tapi sing dipajang ning foto profil terus ning gon status iki sokon Mega. Iki ngene, Mbak. Tati karo Mbak Elisa. Iki jenengan pikantuk salam saking Mas Sumardi Ndlingo, Mbak Tati, Mbak Elisa, kalih Mas Roni, kalih Mega. Ya iki mantau streaming ya. Iya ana WA saking saya dari Jakarta minta lagu Caping Gunung yang nyanyi Bapak Amarno Ketua DPRD Kota Tangerang dan Ketua Bupati Jakarta Barat dari Ki Sunaryo Adi Suroto Ketua Sanggar Sermo Larasi Leduk Tangerang ya. Onjeh. Rawuh nggih. Rawuh. Onjeh. Ya. Menawi nyuwun gungan Pak panjenengan nyekar Caping Gunung. Iya. Nggih monggo kasare. Dipun siapaken Pak? Siapa kan ora dremis nih Pak. Eh bae nah, yo ngono to wangun-wangun yo. Wangun-wangune bodho apa meneh? Bodho saka luar kota ora yo ora. Nek ana. Aku wis sing cah cilik ora tau kek njaluk pitra ngono sing tuwa kok malah ngediat. Salah ora njaluk. Yo pekewo kok. Mangga pamurbo jarene tenggene Pak Dalan. Iya, sepati Mas. Otok otok otok. Sugeng dalu Pak. Di Pak ini lini lihat di jok ya Pak. Ini lini itu apa itu? Iki lho kene. Di pelurut sik. Mohon ngapunten sing ahlinya ke mic kayak gini ini memang harus perempuan. Perempuan ya. Laki kurang ahli. Nangke. Itu pun perempuan yang berpengalaman Pak. Nangke. Mbak Tatin sama Mbak Alisa aja cara megangnya udah lain karena pengalamannya beda. Oh, beda. Kalau aku piye? Nah, ini kan belum nikah jadi lain. Cara megangnya lah. Cara megangnya nih belum nikah emang nih. Ini kemek langsung tegmek ini nih. Itu ya. Nah, ini anggang-anggang pelan-pelan. Iya, gini aja udah bisa kok. Jange, sinten sing nyon lagu kalau mau. Anu Mas Sunaryo Trikurnia Pak. Saking Jakarta. Nggih, saking Jakarta. Niku kadang kula nom. Lah nggih. Dadi lekoto wong tuwa kula niku rasa nembang kok nembang gitu. Saget. Jadi Bapak niki. Napa tak bawa mawon nggih. Oh, nggih. Niku aturane wonten kalih, Pak. Napa? Setunggal nembang, nek mboten nembang nggih. Sampai. Wis dapal iki. Nah niku. Nek ajeng selamet nggih nembang mawon. Nggih. Selamet. Ning luweh ape nek nembang nggih nyawer dadine carane. Bojange wonten dawa. Saya tuh biasanya melihat Mbak Tatin kalau Mbak Alisa itu kan di YouTube nggih. Saya pikir tuh cantik gitu. Nggih. Enggak taunya ayu tenan gitu. Pulang. Yes. Nek Mbak Tatin pripun Mbak Tatin? Aku wis arep tenteng ya iki. Wis nek iki wis pokoke wis pengalamane wis ora umum nek Mbak Tatin. Wis pokoke. Pengalaman napa Pak? Sopo wae pokoke wis. Apa wae? Lah wong peh cilik wae dipites to to. Walah. Cilik rak wonge nika. Lah nggih. Lah liyane rak ora cilik. Liyane gedhe. Ayo Mas. Napa Pak? Ben-ben.
Oh nggih, caping dino. Jenglengke nggih. Jenglengke. Kajenge Mbak Tatin. Saben bengi nana nyawa Mas Roni. Kotang. Ini pakai mumbul-mumbulan. Kira-kira 10 tahun orang nyanyi Mbak. Oh iya. Jadi saya itu sehari-hari guru. Guru apa Pak? Terus ya guru. Oh iya. Ya guru di Unpad Bandung, oh, di UI dosen gitu. Dosen lah itu ya. Biasanya pun ya. Menawi nyanyi wonten pundi? Kamar mandi. Oh nggih. Kamar mandi apike kok ngene pindah. Ya. Terus piye Mbak? Cakepane. Lah kok mamang. Napa Mbak? Pripun Mbak? Cakepane piye cakepane? Aduh pripun ya, dadah. Kok kaya ra krungu. Yen memajang menggar mong karo janor kuning. Oh. Ripan, Pak. Suarane karo suarane dalange apik ndi? Wah, apa sae jenengan? Kathah jenengan sae. Enggak, aku malah mesake wiro suarane nggo. Lah, mboten nopo. Dadi elek wae. Malahan iki wiro suarane seneng kok dibantu. Wiro suarane bang wae. Lah nggih dibantu kalih jenengan wiro suara. Wata Mbak Elisa tepung ya. Kalian almarhum Kepung. Dewi. Tepung? Dewi, almarhum Dewi sinden saking Klaten. Mbak Dewi. Dewi Marheningsih tepung. Dereng kula dereng. Oh, dereng. Nek Wito Radio tepung mboten? Klaten. Pernah dengar. Nah, Dewi itu adik kandung saya. Oh, ya. Masih punya darah seni lah. Seni. Seni ora seni. Ya. Ono kok muni mboten saged nembang. Niki anu caping gunung niki nggih. Pamurutan saking keluarga besar Trah Somokarto. Oh nggih. Okay. Si Santi Kagung. Pacitan Sarwi sudan ampeng-ampeng capeng gunung mami boten. Sekedam niku dalange aja ngomong. Omong. Nar ngomong didodok. Mawi julajuli mboten. Julajuli mboten, Pak. Boleh. Oh, boleh. Api. Nanon tekek lorek ndas iki. Nanti dibelok-belokke karo iki ora sah weh. Ya wis mboten sah men. Mboten sah aku dibelok-belokke karo. Sing mending ninggali.
Natyan waton miwa njaluk lagu kok ya sing aku ora apal lho. Cangkem. Niku justru mengetes. Napa nika? Insting berburu. Ya. Syukur. Syukur. Ya. Syukur bisa. Oh, ayo.
Jor Kelina luar biasa pokoknya di kiwa tekan wong ayu-ayu ngene iki wis aku awet nom 10 tahun iki. Awet nom 10 tahun iki Pak Parto iki. Luar biasa. Luar biasa ini momen yang langka ya. Wah, Pak. Wah, langka bener ini langka. Biasanya kan cuma nonton di YouTube ya Mas itu. Iki kebetulan iso jejer ngene wis ora luar biasa. Apa kirine panjenengan miku ugi langka. Lah pripun? Ya satwa dilindungi ini. Satwa tak cokot lho weh. Ayo. Lanjut nggih, Mak. Nggih. Sukar bisa nyaman, bisa jadi kecoh. Kirang langkonipun nyuwun pangapunten wong ya kudu penyanyi nek salah-salah ya diapura nggih Mbak Elisa Mbak Tati. Sampun sae Pak. Ya matur nuwun Bu Cange. Nggih, matur sembah nuwun. Wonten kepatan nyuwun pangapunten. Wah, semanten ugi wah nggih lho. Niku kalih niki mang tinggal iki. Nek kula men mboten nggih. Kapan le mayang teng Jakarta nggih napa? Tanggal 29 akhir bulan Juli wonten pundi Bekasi. Bater Gebang Bekasi. Bekasi. Pak Panjenengan ngertos mboten bentene penyanyi profesional kalian penyanyi amatir. Bedane profesional kalian amatir. Nggih. Apa iki bedane apa? Nek penyanyi profesional nyanyi dibayar. Oh, bedane tahu saya. Nek penyanyi amatir nyanyi bayar. Nggih. Mboten bercanda-bercanda aja, Pak. Kene ya padha wae. Aku mung ya biasa to. Iki nek guru kan nganggo bedhek-bedhekan. Nek kebetulan sing dampingi dudu penyanyi sing pinter, dudu penyanyi sing kaya mesti sawer, tapi gandeng wis kaya-kaya dadi ora usah disawer. Wes-wes turah-turah, Pak. Matur sembah nuwun sampun sumbang swanten, wanten te panggungan nggih, Pak. Ampun kapok mengke. Ah, mboten sah repot-repot. Pak, Pak, mboten sah. Pak, mboten sah, Pak. Nek dikandani kok ngayel to, Pak? Janganlah, Pak. Matur nuwun nggih, Pak, nggih. Mugi berkah nggih, Pak. Barokah rezekine lancar, Pak, Pak. Alhamdulillah. Sing njaluk kowe, sing entuk. Sing ngomong aku, sing kerja aku lho mau, sing gawe bedhek-bedhekan mau aku lho. Eh, ya dibagi. Ya semua itu tergantung amal perbuatane. Jane meneng wae malah entuk ya berarti ne. Heeh, dadine kowe rasa melu njaluk. Papat lho kowe ya tegel karo kancane. Ya kowe siji. Aku siji sing ngendang ki mau nek ra ono pemusike ra. Sapa Rani ta? Iso nyanyi. Rasa sampe sugih ya. Sisan gajinen wiyagane. Lah ki nek dinggo wiyaga man 2000 ner apa punya? Dinggo pipis. Hah? Nyawu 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 nyawu. Endi sapa ki? Kene. Dikai gelem ora. Nyo. Sewu sewu. Awak dhewe selawe selawe ya. Tunggu basuh ya roto. Tunggu tuku ya do timut bareng-bareng. Lumayan ya. Iya kena gue asin-asin. Iki wau sing sedeman enten to. Hah? Sedeman. Nggih. Nggih, kersane.
kali kanca-kanca waranggon ana. Nggih, monggo. Engkang pundi? Engkang jenengan engkang tunjuk. Milih mawon. Jarene pamurba kene kon manut dalan. Nek wis ngene iki aku wis genten kono nek agi awal-awal pambuka. Alah ora ngejake megae dadak ngono. Ora. Mbok dijake. Ora. Dumane aku yo isin-isin. Sepotone wae cepet suwen. Sapa? Sepati. Sing sendi? Niki. Iki sapa jenenge? Mega. Mega apa mu? Mega sapa? Megalodon. Hah? Megalodon ki apa? Megalodon. Tareti. Ora. Master Hiu. Heeh. Pangan wae ge. Pangan. Gelem pangan genti kok. Wah. Wah, ya aku sing karepke. Mbak Mega monggo Mbak Mega. Monggo monggo Mbak Mega. Yo, Oya, Oya. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya warga prabutan. Prabutan nggih ngaturaken minal aidin wal faidin. Menawi kula wonten lepat nyuwun eketan papat. Ajeng kunjel nggih mboten napa-napa. Pagi ketulalan aku kabeh kowe kandha njang. Nggih, Mbak. Ya pokoke nek sramong Mbak Tatun iki dadi ndremis. Padahal aku ya gur manut dalange lho. Ora. Nek aku iki dasare ndremis iki dasare wis gawan. Dadi ya. Nggih, sinten malih? Sugeng dalu sinten malih? Nggih, kagem Mas Dagalovers juga, Mbak Tatin, Mbak Elisa, Mas Da. Terus wis. Mpun. Lho kon muni ayang. Ane piro ngono. Ayang 150. Heeh. Iki ana cakepane. Sing kon bawa Mbak Elisa. Ya. Panjeneng. Ya mengko di rolling men kabeh. Ya gantian aja. Aku soalnya rada entuk transferane mau mlebu Pak Kar kabeh ketok. Ah, wah iya no. Coba diboco ya. Wis pokoke Rai sombocor rak ora kaya Mbak Tatin ngaku-ngaku rai sombocor. Ya gandeng sik disuwun Mbak Elisa ya Mbak Elisa mawon. Iya. Dua-duanya no. Piro to? 100 to. Ya kuwi. Piro? 100 iki mongko 10 larik iki sak larik 10.000. Ayo wis tah telu manye 10.000. Sing dremis iki aku kae kok melu-melu dremis kowe. Ayo kan melu jenengan. Ngitung. Ngitung ya wis. Manut sing tuwa. Ya. Kaya rukun Islam iku sama ya. Iya, dandang gula ya. Be membelipun Kang. Aku bacain sing iku mebelipun. Endi ta? Mebelipun terus Kang Pardiman. Pardinan. Pardinan, Kang Pardiman niki. Oh, ora iso to, Par? Pardiman niki. Oh, Pardiman niki. Oh, iya. Soale ora kurekan no. Belipun. Hey. Belipun. Mebel. Kok bele-bele? Mebel, mebel. Mebel. Mebelipun Kang Pardinan niki. Kidul semen. Semen. Kidul semen. JLN ini bocone piye? Jalan. Jalan sekarang ngono. Kidul semen. JLN. Jalan. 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 Kan nulis iki cakepane sapa kelulus? Bapakku Maido. Lan nulis JLN aja JLN jalan iki cakepan lho. Cakepan. Karang macet. 20.000 kamu gentine. Aku 20.000 cukup kok. Ya kowe pengen 20.000 ora? Aku suwe. Mun aku tak kakeke yoga kok. Oh. Nek kula iki percaya jenengan iki dermawan. Dermawan. Iya. Komplit Kang Ti. Butuh.
ke ora lewat aku ora ning ana saes dan ka berlaku ngasinan dosa nipo rong puluh hewu Tatin galang emes 10 hewu rong puluh hewu lumayan kena nggo pipis ping 10 nang pom bensin nomor 5 nomor 5 monggo warga sing seru gah ditemplekke lho mie iki piye to nadane iki monggo warga samya mampir iki kurang dawa kosakatane ya dadi terus apa ya nek dalange mebel jati akasia saget turun buyo dasar cukat terdiling terampil pintu kursi sofa ranjang meja makan lan lemari iki kabeh sumadyo makane ben lunas yo nek anake yo ora ya wes lah nggih iki suci deman ya onje Mbak Mega yo prak prak engko cangkem wae yo Luwe bace patenono kero bang mampisa liwat ngenti liwat kencang ngalesku rasa landang rasa hatiku dan mosling serio aku Yeah.
urip ono. Nuwun Domega, iya wis minangkane pamundutan sesi depan iki mau. Iya Pakmu, iya. Mbak Tatin, Mbak Elisa ana titipan apa meneh, Mbak? Menapa? Menika wau wonten gubuk asmara. Oh nggih, gubuk asmara. Saking Pak Suyoto wau terus Cibinong. Nggih, menika kala wau sesi depan pamundutan saking Pak Gatot Purnomo. Nika wau ngersakaken sesi deman kalian Sinomari Joto boyo mengko dipinangane nek goro-goro. Lah iya. Goro-goro isih ana wektu nggo santai-santai. Lah iya. Lakone isih dawa iki wektune isih suwe. Iya. Sesuk bengi awake dhewe isih go meneh. Iya. Karo Mbak Tatin ora ya kira-kira sesuk. Nggih ning niki kula ketoke pamit lho nggih, sakniki lho nggih. Kapan? Saiki. Napane? Saiki pamit. Lah arep rampung to limbukane. Yo cereng kok ya kok bas gitu. Kira kok. Oh jam 12 wis rung ana kok ya ngene ora. Eh, besok malam to ya ada di mana? Kanigoro. Kanigoro nggih. Ketemu iki terus iki. Yo ben. Cah laris, cah cilik oh laris. Kok ditempeli. Pak Wasono maringi. Pripun, Pak? Napa lo kae? Wajib, Pak. Jan mbok raket mau, Pak. Nek nggih. Kagem Mas Dayusuf kuwi tak trawang kok kene ngono tulisane kok. Wis urung ayo sak maju. Maju kaya. Eh, kecut e Mbak Bro. Kimpul. Iki sapa sing maca? Kula. Ah, iki rada kandel e soalnya. Eh, kula. Ala. Korek-korek. Hihi, THR lur. Iya. Nyuwun ninggal katresnan digarap Tayub Jawa Timuran saking kula Sarjono, saking Mbak Sarjono. Oh, alhamdulillah 250. Kan 50. Ya, rapopo kene? Selasa iki. Mulai jan dalange iki jan kepantil. Kepantil. Menika ingkang pundi rumiyin? Nika wonten Podang Kuning enten Gubuk Asmara. Gubuk Asmara nggih? Nggih, Gubuk Asmara niku. Lajeng ngejak sinten sing kulino teng gubuk? Lah jenenge sing ngertos Saras karo Yoga. Heeh, nggih. Kuline wangune, wangune iki lho. Ayo wis loro kuwi. Siji, sing gedhe siji. Nah, yo to Limbuk Cange. Yo. Ayo sepati Mas Kimpul men. Bon. Apa Mbak Saras lagune mau? Napa? Apa lagune mau nek jenengan mireng? Maju iki omong. Gubuk Asmara. Nah, Mbak Yoga omong. Omong, Mbak. Apa Mbak Yoga lagune? Gubuk Asmara. Oh, berarti jan kuwi nang gubuk tenan. Ngagem bawa lho mau nyuwune ngagem. Lah nggih ngagem. Cih. Heeh. Piyai papat bawa kabeh. Pocong wingo pas. Iya. Nyetok-nyetok. Ngapa kok mencengi aku? Seka sabar. Seka kowe. Ora urut. Aku mau wes joget wes nyanyi lho. Kentenan yang dari munggah mak. Ndak diundangi jenengan nang kene lak ya kon joget karo kon nyanyi to. Lah iya to. Iya. Apa kon nyapu? Apa? Yang ngelundungi karpet. Ngelundungi karpet. Dang rasane ngomong. Iya. Wah, mau pas kowe nek ngerti Mbak Saras iki mau pas. Tayupan apa? Apa gambyongan rujak jeruk mau nah. Tuh ngene iki. Obah kabeh ta tanggunge. Berarti diam-diam kamu memperhatikan saya. Lah aku ora meneng wae ngene iki arep ngadahi duit ning amplop kuwi rasane kok iki yo. Baru ngono obah kok nek padane seneng iki mbok omong wae to, Mas. Eleh, lu aja kali yang GR. Lah ya nyatane aku joget apapun kamu memperhatikan lho. Ora kuwi ngrasake ana sing gograk. Terus ngematke aku ora? Lah ya ngematke. Wah, lah kok jebule kuwi sing marahi gograk. Termeneh eman-eman ya Mas Dayo. Nah, nek ra jimat. Sing ayu liyane wae.
maksud lo? Maksud gue ya, ya sekolah Mbak Saras. Iya. Nyingkar, nyingkur. Biasanya yang delok kelo. Mau nangkene wae, seneni. Ini melu aku ya, melu. Dalange nyeneni anu sindene ya nyeneni. Lah iki ki aku ki nglumpuke jaga wong ngatos atus. Ha wis kono kuwi bener kuwi, jajari bojone. Iki bojone to. Ayo aku ta. Manut danane. Ejolan wae ya. Alah, kowe arek karo bojoku. Lah kowe gelem ora karo bojoku. Awak gak kur cilik ngono ngriseni ya. Semene kok cilik. Kosek. Semene kok cilik. Cilik kuwi ki cendhik. Apa nggonmu ki ya gedhe? Ya kayak kolo-kolo gede. Menamu rak cilik terus. Apa iya soal tahu tenang. Ini ndak nyapa tas. Ya wong ngono-ngono ya dadi telu. Kene siji ra muda-muda. Hooh. Ya ben kan berarti aku masih cilik. Berarti emangnya ngganggu kudu gede. Apa ini? Iki ngomong apa ta? Iki ndak apa ta? Mbok. Sapa kan sapa? Kita berpandangan saja ya. Saiki apian. So. Oh, lali to omonganmu. Ora kali kan aku. Saiki ora golek bahan. Sing marane salah. Sinyalmu. Sinyalmu iku walek. Iki lho, iki dimadhep kene. Iki kan tak walek meneng wae to. Iki Ali saiki ketok lagi golek bahan tapi meneng wae iki. Dak kira apal omongane lho. Nyapa? Ayo pembahasan gubukmu lho tekan ngendi-endi. Kalau nembang gawa gubuk asmara. Lho sik warahe kene kok. Wis ya. Wiwi. Sapa iki? Urute ya. Lho yo. Wiwitane. Ora. Lingse yen ke. Nyiminye oh direce. Ta. Mbak Yoga wis katotolan nyel yo lelampahan tak wariso ngisro lelampahan kang wuri Tresno Tresno tulus. Ora oleh. Tulus iku ne Mbak Tatin. Ya wis. Kowe arep melu genteni aga. Bagiane Mbak Tatin iki. Enteke bagiane Mbak Tatin. Ya kowe arep melu genteni. Iya. Tresno moko. Lur. Ijolan. Wis diawe. Alah. Padha lemu-lemune ya, Mas. Ngono ket biyen nakal ra wis-wis. Ajone iki, Pak. Lah iki ki meng mbuka atine dhewe-dhewe to, Mas. Sopo iki? Jenengan. Aku ta. Lah iki kanca lawas kabeh. Iki kanca lawas kabeh iki. Iki kancaku kabeh. Ngopo iki ketuane? Iya, ya wah jan kok arisan ibu-ibu. Saras iki lho omong wae kowe iki. Dadi aku. Tresno. Wis lah penting iki arep piye, ha? Cari tresno. Tresno tulus nadyan engku. Wes mah. Iki agane do tak kekek. Ayo. Eh, disesuaike lho nek sing bawa kuwi wonge antep kuwi oleh ngegongi ya antep. Aku sesuk negah aku boten sah nanggap Yusuf nek anu kalih kula. Ya kok yo njurim pase ning aku iki lho yo. Arek nutup rezekine wong karepera. Yo. Sa, kowe rong nembange. Lah aku rong taun ning gubuk kok. Alah gayamu. Kowe nang ndi nek ora nang gubuk? Ning hotel. Wah. Wow. Hotel merah putih. Terlalu bloko iki. Pira? Pom bensin. Aku ning kono wae, semu. Ora kalah iki. Gratis. Terlalu jujur ya, piro, piro mah. Ya. Kok kene bu, kok kene pokono, kene. Sing siapa sih, sing neng gubuk.
Oh, yang bisa. Kok milih ya? Lah sing ngejak ning gubuk kuwi ya. Krasa urung. Hah? Aku arep mangap pe malah. Ha iya lah ya mak takon krasa urung. Ngono ae. Krasa urung gak lagi mangap. Krasa ora apane kendangane ta? Heeh. Krasa. Oh ya wis gak mangap. Ya. Catat tansah srening Yo.
Nah, ya. Mau tok gentok, tok gentok, atau gentok, gentok. Tok gentok iki nggo namu cilik nang gedhe utah abeh. Sego mengene. Dengar ya gawe gelem mau ngene iki. Masak tok gentok, tok gentok. Madhep kene iki kira ya do ndelokke aku kabeh. Tenek kon sedekah aku ga. Ya sesuke ditaleni lendange di ngeneke ngono. Kan tok gentok ora kudu ngene. Terus ya sekarep gue. Itulah. Iya tenan. Apa nek arep iya, apa nek arep tok gentok ngono ditinggal se. Tinggal ngendi? Samperke se. Ngeceh. Menika sampun gubekas moro. Nggih. Nggih, apa meneh wi mau ninggal katresan. Niki enten putra Nuswantara saking Pak Wiranto. Alamat Sladi Umbul Rejo Ponjong. Nah, iki dipinangkani langsung iki le nyawer 200.000. Rono meneh. Ayo, Mbak sinten monggo sinten ningkah? Mbak Niken. Ana Mbak Niken, ana Mbak Anggi, Mbak Anggi belum. Mbak Anggi, heeh, Mbak Anggi. Mbak Niken. Mbak Anggi ya. Sing kalem-kalem. Dua-dua. Nek Mbak Anggi pancen asli kalem, nek Mbak Niken kuwi wah. Kalembutan. Monggo Mas Kimpul, kanca-kanca sepati to. Yo. Sesintake malah cintake. Ayo malah cintake. Empat. Yes. Piye ta ki? Wis gedhong ngono gedhong gateng. Saking aluse nganti ramuni. Walah. Sing ngedram anggere kuwi sing maju kok lu semangat. Sabar Mas, kok nganti jebol kowe. Sing siji mangkat. Prabu Jara Sandiya. Walah ngono ta. Endi to kowe? Wayange ora digawa rene. Iki kok acarane malah buka aib. Pak Uli sarap tuku oli. Iya. Monggo menikah napa Mas? Putra Nuswantara. Putra Nuswantara Mbak Niken, Mbak Anggi monggo. Nggih, Mbak Tatin. Arep napa mawon? Bebas. Nanti kok terus. Kok malah nyandi? Aku arep mimi. Aku ya iya. Mimik apa? Iya. Maka anak kucing. Anak kucing. Anak kucing. Di bawah ini ki. Bangke oh. Iya. Iki karyane siapa Mbak Ki? Malah kontak-konan. Mangke madhe sirine. Oh lah. Karyane siapa Mbak Saras iki, Mas? Iki karyane siapa? Mantos. Pak Mantos. Lah, nggih bener. Pak Mantos ningale. Ayo ben. Anakku sing bagus dewe. Mak celes. Iki dikutang mbokmu kok ora. Ya merhatike. Besok pinter sekolah. Yen wis bisa Yeah.
sinten riyen pingsut? Sing nom sik. Oh iya. Sing tua ngalah. Ya karepe iki jenengan iki men tiga orang itu seneng. Kamu kok gitu sih Mas Da? Ayo kayak wis mesem-mesem kae. Olare semu. Yo. Sing ngrampungi Mbak Niken kuwi sing demung sing ngedram karo sing weking senyum-senyum. Tenang. Tenang. Aja ngono kuwi wis diweani bojone. Wis di map kok. Iya, heeh. Iya iki pamundutan isih akeh. Ana pepeling iki. Oh iya. Bene diaturke kabeh. Sinden-sinden ya saurunge pepeling ana podhang kuning ana. Terus ana ninggal katresnan. Ya ninggal katresnan iki ku nek guru-guru wae. Heeh. Podhang kuning iki urung dipinangkani Pakmu. Wis ya sapa sing kon minangkani? Ayo salah satu di antara dua bintang tamu kita. Ya sing siji wis ahli manuk sik siji ya. Pemula. Iya. Aja tadi urung iso mbedakke endi sing gacor karo endi sing iya. Aja. Nah, iki ana Mbak Tatin ben ngaturke podhang kuning Pakmu. Aja. Heeh. Kok aku sing ngono kok wis lerak-leruk aku iki. Sing gacor. Iya. Piagane do gocar gacor iki apa? Podang-podang.
Menikah apa? Podang kuning. Podang kuning. Terus bar niki pun. Bar niki teseh. Oh nggih. Oh nggih, matur sembah nuwun. Pak Marlan. Pak Haji Sumirat, nggih, ngrandu matur sembah nuwun, Pak. Pak De Marlan minggah langsung mawon. Pak menika kagem sinten? Duet kali Mbak Tatin iki lho. Nggo sinden, oh nggih, monggo, Bu. Lha arek ngono. Iki ndi sapa bendarane? Bendarane ya aku. Ah, gak kayak kene wae ben kok tak ne apa pokok dalange. Ayo. Ini sama Mbak Elisa ya, nanti kan ini tidak sampai goro-goro ya. Oh iya. Apa enggak? Mbak Elisa ya. Ya wis karo Mbak Elisa. Ya. Berdua. Iya gacor. Oh, awi. Men gacor. Heeh. Nek di bawani men komplit ya dadi men ora gunjing. Iya. Kamu dari tadi ya tanggung jawabmu lempar aja. Iya, enggak ya, apa-apa ya ditanggung kan. Wong loro. Kita kan lho mau awas. Kita kan kanca ya. Iya, kanca. Kanca. Iya. Oke. Okay. Temen. Iya. Friend. Sama iki aku sih. Kamu sing gede. Sing pengalaman riyen. Hah? Sing pengalaman arep omeng wudu temanu. Natyan. Wujud temong paksi nangis hati Mas nangis roh ta? Ora. Aku witalining alos manis nang sam make si podang jenar ar ibu ibu bunga inga di nyanding bisa dati kaya sepur. Iya enggak. Iso awan ning omah wis ora ngan
sepi banget. Dalangnya lagi ngobrol karo. Kendangnya piye, tak omongke. Mas iki kendangnya naon, kuping kurang krungu, sing kendang budek kok. Oh kok ngarane yo sing budek ngono kok. Tak apa-apa. Dia kan kakak kelas gue, jadi enggak apa-apa. Mas Roh nih. Dia enggak bakalan marah sama gue. Wis pindho lho iki. Ngapa pindho? Wis pindho. Ah, aku paham. Arep ping telu Pak kowe. Mantuk wae. Enak. Arep bekal ati. Pamundutan meneh. Oh nggih. Diwaca Mbak Elisa sing iki nggo Mbak Elisa. Ya kula. Di waos. Akhire wis rampung. Wah urung ya isih. Isih suwe wektune ya. TF 300.000. Lah kok sapa ya? Transfer tok ya kuwi diwaca kabeh. Ya. Saking kula Bapak Sukamto, Sambi Reja, Sido Reso, Reja Pancong, Pancong. Sugeng mirsani Ringket Purwo lagu Amin. Wingete Ngarsmoro. Kakek keluarga Mas Ngateman, Prebutan dan timnya Bapak Sujardi Tarkijan Sambirejo kalangan Indonesia. Heeh. Angel le boco iki. Saprene nggonku ngenteni sik ngono kae lho. Iya. Yo tapi iki keri dhewe tadi pepelinge piye kapan nanti? Lungiting Asmoro terus mono pepeling. Yang mana? Pepeling. Pepeling. Nggih, saya Pak Haji mau nggih. Nggih, duluan masuk.
Lebaran suasana ini. Iya. Di Korne. Iya. Ayo Rene kan? Iya, ayo di Mas Kimpul. Iya. Koyo rock. Ayo, matur nuwun Mbak Tatin kalian Mbak Elisa. Cek.
Iki jane sing ana siji meneh sing ditimbangane ning gandeng wis setengah siji. Setengah. Wis gek budalan ya. Selendro Mas. Iya, iki mengko nggo se banjaba sikek kae rantak-rantak laku ning Purwadiyabala nggih. Ndherekaken sugeng kondur Mbak Alisa kalian Mbak Tatin ngenjing dalu pinanggih malih. Mengke dalu. Saiki wis ganti dina. Nggih. Mangke dalu ten Kani. Kani Goro. Kani Goro Mbak Bijak Mbak Bilih engkang badhe mriksani. Monggo nyusul. Jee. Mas Jas semoga sukses lancar laris. Amin laris. Amin matur sembah nuwun. Ayo Pakmu neruske lelakon. Ya iki sedawa. Saurung neruske lelakon ayo kirim tunggal pati kasih. Iya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Seno Nugroho wa ilaruhi para pupundhen dalang sak nuswanto Al-Fatihah. Iya, matur nuwun. Ayo terus ke lelakone iki mungko mundak ke ketok. Iya, mundak ora prayoga. Ayo, ayo Pakmu. Iya. Kuku sing thupa kumelun. Ngeneng kendhya sangapeke. Nyawengku sakung jajahan. Ong. Nanging sanget angeke pisang resi kaneka putra ong kang anjlok saking wiyati ong paling itu apa singsot ruwet tangane ra ono wae.
matur sembah. Ojo digongke, ojo digongke. Sip, bagus. Ayo ngene iki ra digongke, anggar wis ra digongke ngene iki. Iya. Ibarat wong sing ora sida metu. Iya. Agar madang, alah gini sing kon madang. Iya, wis senengane ora. Iya, kopine metu. Iya, siap. Lu kok goneng buri? Ayo orang gua awake dhewe kok ya ora. Ya, tiwas seneng aku. Iya. Kula nuwun. Wonten ing padukuan perebutan. Perebutan to? Iya. Aku dhisik alumni SD kene. Iya. Hadale tenan, Bos. Anggere sing jenenge Pak Midodo Basuki iki nek dadi kepala sekolah tegas. Iya. Ora mangkat pramuka, ora diunggahke. Iya. Ora diunggahke. Motor kan biasanya nek pramuka iki sok gonceng-goncengke ngono kuwi. Ha iya. Kripten Vario jaman semono. Ya Vario padha ngenamu kae lho pul sing grek-grek-grek ngono kae. Wis seneng banget anggar ning lapangan ndulalah mulih pramuka ngono kuwi bareng-bareng. Mulih niku ra wis garek bablas ning omah. Iya. Lah ngono kuwi do dipethok dhewe-dhewe lah aku mung sing urung dipethok dhewe mlaku akhire. Iya. Lehmu mlaku. Aku mlaku arahku mengulan rono metuku tangkepan. Iya, sing methok. Sing methok metu munggur. Tekan omah kuwi uring-uringan. Ya ora apa-apa. Atur panuwun mring sedaya para warga ing padukan perebutan lan ketua panitia lan sedaya anggota panitia. Wis pokoke sedaya mawon mboten saged kula pidhi setunggal-setunggal. Alhamdulillah harpo kahanane gara-gara iki wis hanya tinggal pemirsa inti. Iya. Incing pengen golek inti sari ning lakon wayang iki jane apa ki ya semene iki penonton asline. Iya. Pancen beda minate kali nek warga kene karo daerah kono. Ya ning ora tak beda-bedake. Iya. Wingi mayangane nggon aku lagi muni kuku sing dupa aku mus do biar-biar penontone do mulih kok ora masalah. Iya. Karang minate iki beda-beda saben daerah ki duwe keinginan tersendiri. Iya. Contohnya kaya neng sebelah kota A aku senengane limbuan sing suwe. Ya mula nek limbuane rampung penontone ya do kondur kabeh. Iya, terus ana neng kota B misalnya dusun A, dusun B, neng dusun B iki senenge lakon limbuane mengkon sedelo ming sak sino. Mrene kuwi malah kepenak. Iya. Ha iya to, Le. Mending penak neh. Nek sewengi ming limbuan tok yakin wis. Iya. Nah, terus gunane nyimping semene dawane iki apa? Ya ora apa-apa. Sekek nggawa kibot nggo ketipung, nggo jaipung sisan. Iya. Mengawan ya wis campur sari. Iya. Saiki dilanjutke wayangan. Iya. Iki mengko bengi awake dhewe ya isih ngasta ring. Ngasta basane. Lah iya. Ayo nembang yo. Iya. Pisan-pisan mbok tak ngetokke klasikane le. Heeh, ngetokke klasikan. Men kaya Mbah mantep. Areng ngonekke apa? Gambuh. Iki kahanan saiki lho saya pahit iklime. Iya. Kandhane kok heeh, kandhane pokoke iki nek wis apa jenenge dora kompak ana siji perbedaan pendapat. Wis seliring orang yang sing setuju si jiwa wis dianggap kue nolisir sekolah anggar-anggaran kau taman padahal urung mesti ya iya mulane kue ning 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 nong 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 gendere turu banyak ya woyo jagungan ning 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 nong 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 sama nih mos kalau bantu ngisor dhuwur geger padha padu ora cetha iki piyayi apa maling ilang kamanungsanipun ening wong mangan wong mangan wong Sumanto ora jane liyane kuwi iki jane liyane kuwi yakin ya yogane dhewe ana sing kanibal. Ha
aku ngaku dhewe ya. Iya, iso aku nek mung gambuh wae iso. Iya. Aku iso nek mung gambuh kok. Mengko kanca-kanca piyaga ya dites, dites. Iya. Juang tak sogok 200 ben gelem muni. Iya. Siap wae. Iya. Iki kanan saiki. Iya, ora nyemoni sapa-sapa ora. Samane wis saya kisra. Jare nulung jebulane wayo mung kepencut karo ayuning lahir eman-eman pinter tutur bakal kelangan pamor sapa sing ngedram hormat gerak iya mung kepencut karo ayuning lahir iya ora masalah masuk kuwi sisan sahadaten juang kuwi. Ayo le, asadu. Wis tau ana ora diniati. Allah. Padha wae. Iya. Kene iki trah pengrawit. Ya arep meng pengrawit ning alhamdulillah iso ngejak kanca-kanca sing dalang-dalang. Iya. Iya. Wis dibedhek agek arep muni wae ya. Ora sida. Iya. Ki arep nembang lho, nembang. Iya. Gambuh ya, rungokke ya. Ki ora malang krik, ora iso metu kekuatane. Iya. Imane wis ya letuh. Weh. Ki arep pengajian. Jare sapa? Wakil rakyat. Aku nek iku nek ana bakul bakso ana yo ben arep dodol jebol do selingkuh ya tak ganti apa Wiraswara jebol do selingkuh ya sapa kuwi ora eling pengarepe mangan sego aking pengarepe aku dalange ya uta blecut ora wurus gondal gandul pamer konsekuen gondal gandul pamer konsekuen ora maksudnya mbak ya dadi piyaga ora meng Wiraswara ta iya kabeh pembalung pengendang pengedram jaipang pengegong pengenong bonang barung penerus gender silentem sinden cacah semono kaki sing konsekuen iya sing dipamerke iki kekonsistenan kita. Ora sing dipengpengke meng saru wae. Ha iki contone. Iya. Ya baleni. Iya. Imane wis saya leto sulis bronjong. Jebul rep selingkuh. Lah. Ora eling. Pengarepe sing ngawasi bojone wong rati gagas ndurusi enake dhewe kanjur kaya ngono ya wis werna-werna kanan saiki pokoke ha iya wis wong hancurkan kemajuan akhir jam malah hancurkan banget. Wis semboyane kanca-kanca wiyaga nek weruh sego. Iya. Wis tenan iki pensiunan pas mortal. Iya. Siap. Kimpul saja wis ngantuk. Iya. Mboten Pak, iki turu wae le. Iki klasikan kok gara-gara iki klasikan. Aja ngoyo-ngoyo. Engko bengi isih mangkat lho kayak bubuka. Kae melu koper kono kae turu kono ora masalah. Iya. Tak wenehi dispensasi. Iya. Dispensasi kaya. Iya. Ana pamundutan apa? Ana mau ninggal katresnan. Iya. Wah, ninggal katresnan iso dilanggam kaya. Iya. Delok wayang wong Jepang. Gaya Jepang.
Ayo lek karsi ngene kemajuan dua. Iya. Penggemar mie ayam. Iya. Ayo. Sing pirang-pirang kae lho rambuté. Iya. Lah iya. Iya. Kono ki senengane hardcore. Iki bahas apa ta cah? Ayo sembuh ora. Kanca-kanca yoga ki senengane ngono kuwi. Ya tertentu. Iya. Ajan dulurku Magelang ki jan ora iso terkendali. Iya. Salu enak ayo no ayo ana butia boya iki men ngatur ke klasikan ya hoawi hoawi eling yuswa mas gale nggih ampun to menapa panjenengan mboten mawas kalian sisih ler panjenengan menika kok tekan iki lho kok ayo teganya di kau bola bal yo ki nek wis sangek ayo mulai ya ngono kuwi ayo bi bi ayo wis apa-apa kersa iya ana butia ya mau ana ingkang ngersake sinom parijodo waya aku njaluk supayane butia gunake cakepan liyane nulodo laku utama ya iki ngetes ya ngetes koleksi ya aku percaya nek butia kuwi genah babakan gending pergendingan kuwi wah jauh lebih hafal ya ya nak dibandingke karo kimpul orang banding-bandingke ora iki ngandake bidange kan dhewe-dhewe ya nek kimpul kuwi nulodo laku to ganjel to ganjel to utama dingonake nek kimpul lah iya mula nggone dhewe-dhewe haah nek kimpul kuwi kon ngendangi sinom ya wah iya aku eling ora tau jaman kimpul lara kae aku eling ora jaman kimpul lara. Apa? Kae mergo kena sawape Kang Sulis. Sebabe nirake cengkok kendangane sinom. Iya. Ayo ngono kuwi. Ayo mulo ki sing ati-ati. Iya. Pak Wariso langsung bojoku. Monggo Butia. Iya. Pelok pas lendro iki. Ya ya pelok. Iya, nyebune Bulia. Iya. Pelok apa lendro? Ki ana panganan iki, ya. Plen. Lendro apa plenrok? Lendro. Pripun Kang Mas? Wah. Mas Galih. Aja ngono-ngono. Kang Larisa, ora apa-apa. Pelok napa slendro, Ibu? Manut tintingan mawon. Oh, nggih, pelok, iya. Pelok napa pelok? Ayo ya hene iki gak ya wis. Pelok. Pelok, pelok, iya. Mangga sinam parijodo. Iya. Ya iki gandrung sapa iki? Merasa
pun Mas Warisa. Biasa biasa. Pono surang efek. Ayo golek ke apa sing mandi ayo. Kedah. Kena ginjal-ginjal. Rimason pun pasion. Enggak. Balsem. Iki terang gitu. Sido ora to ki ngono malah. Lah yo nganggo kuwi iki sido ora malah nyolot-nyolot iki mau lho. Wi kon alon-alon wae. Engko yo Pak etak Rimason. Anane yo. Iya. Kepepete yo ya malup ora apa-apa. Kan jaluk sinom apa kepiye ya mengko bagai ya sing mbok baleni. Panggai sing mbok baleni. Aku mau geli. Keringan keliga. Oh,
Mari jodoh dipinangkani. Heeh. Siji-siji mbok siji mbok siji wis dipinangkani. Iya. Ki mau ya ana pamundutan ninggal katresnan. Iya. Ninggal katresnan sapa? Ana Dik Mega Boya. Terus. Ya apa kuwi? Sapa kuwi? Mas. Arek ngopo terus? Kekurang gawean terus arep nyumbang lagu ae. Ayo Mas Kimpul Ki Sulis Priyanto Sepati kon jumeneng. Wah. Sak wonge iki lho, iki lho 200 iki lho. 50 yo. Potongan 50 iku. Ya ora ngatek. Allah. Mulane aja ngawasi wae. Genah melu. Asik lair. Ya. Dik Mega ngadeg. Pagi deh. Pagi juga. Mau ki lagi rembukan Mariadi. Tak kira Maria jebel Maria. Sapa sing tak kira? Duwe buntut ngarep. Apa ora buntut ngarep? Ora reti. Walah. Sok meguru. Meguru ning sapa? Nang aku. Kowe sinten Mas sik ken jumeneng? Kowe. Oh aku tak ora mau Pak Welis napa? Lah ora gelem kok kae wis jumeneng ning berdiri di tempat. Oh, ditutup iki pas. Men rada meredam jane. Jeneng iki ngaturaken wilujeng Enjang. Good. Good morning. Good morning. Wah, wow, ya good morning. Ya gawe-gawe. Ah iya. Ben ketero iso padahal ya ora iso. Nggih ngaturaken sugeng mirsani kagem Bapak Pak D. Cipto Utomo saking Lubuk Linggo Sumatera Selatan. Woi jauh ya. Pak D-mu kowe.
Oh iya. Pak Dini kok orang ITHR ya mas? Bangetan, kebangetan ngono-no. Bangetan ngono-no. Mireng. Oh iya. Ora apa-apa kan. Kok ya hasilnya gak kok wede. Iya. Menguntungkan. Lagunya apa? Wau wonten pamundutan ninggal katresnan napa-napa. Heeh, ya wis dipinangkani. Iya. Nggih. Ndak pamundutane ora dipinangkani padha karo nek utang. Oh iya. Kaya Mas Juang. Kok wala nek kaya iki. Mun wonten Mas balal-balal padahal. Panggah isih mbok baleni su. Iya. Iya, ayo. Kimpul kayak uring-uringan gua ke lah ayo ayo hai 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 pia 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 wow woi as E
dino tandung tantang. Beserta lah esok kan kemeringet. Ah, iki mancing-mancing lho cah iki. Iya. Yakin wis esok kan kemeringet. Aduh, iya. Lari pagi ngono lho maksudnya. Iya. Sing ngedram iku mau kok nyawang etan wae. Semang. Di screenshot. Pak, doktrin semedi satu toh, masukkan objek yang Anda pandang ke dalam memori Anda. Lihat saya. Gengko nek ning omah munculkan kembali tepat di depan rumah Anda. Rasakan sensasinya. Iya. Iya. Karang wiyaga wiyaga do petuk. Iya. Sapa sing tak maksud? Kae sing hae. Hae. Nek sing ora hae, mono ora tak anggap petuk. Iya. Karang sore rezeki yogane dalang kabeh. Iya. Mulan. Iya. Ayo, iya ana lagu apa neh? Oke, jane mau iki mau sing ngelungi teng asmara niku ngapunten gandeng. Mungkin teng asmara menika sagedipun mawi kibut. Iya. Nek gamelan ngene iki beda. Aku nggawa aku main kibut HP ya. Iya. QWERTY. Iya. Arek ngetik apa wae bisa. Iya. Iya, arep arep neruske lakon apa arep kepiye iki aku manut. Ma anu. Aku manut Bulia kok. Iya, komandone iki Bulia. Iya, komando sinden. Iya, Dik. Oh iya. Iya. Ana Gang Doli wae. Lewong kok Kang Doli. Iya, enggak kabeh ngaduk sisan. Ora Bulia, Butarni, Butia, Mbak Yoga, Mbak Niken, Mbak Saras, Mbak Anggi, Mega ngaduk kabeh. Ora yayu-yayu gek do tabuana. Ayo Mas Kibul. Ayo sumana kabeh. Woi. Iya, iya. Ya, ya, ya. Ayo Butarni Bulia. Sepo-sepo kudu eksis. Datang mana-mana.
Piye Pak Ulis? Mahuk. Kira arep nyawer ya Mas Nanangi. Jebul jipuk dupuk. Mahuk. Iya. Kuwi sing nemu kata-katane aku. Iya. Dek Lia berdiri dong. Dek. Kayak penggemare. Dedek kecil. Kualat ra iso. Kualat ra iso. Nah. Sabtu Pandit. Yo. Matur nuwun wis kabeh. Pamundutan wis dipinangkani. Iya, iya. Ayo reng, sowan Bapak. Iya, kae saja ana pemuda baru. Oh iya. Karang taruna apa ya? Duh, ora ora. Kae ana wong bagus nom-noman ganteng kae sapa? Iya. Ayo di kancani. Ayo dipethokke. Iya. Ayo nganggo cara ngayo jan genti. Oh iya. Jadi kemen ora lali ngayo jane songo menyurone yodo kuwi kepiye iki men ora lali. Wah iya, heeh. Nek kari-kari ending agek ngetan meneh. Oh iya.
Wis iki ringane angel tenan iki. Cepake notasine. Iya. Monggo Mas, srepek sanga tung. Tok. Tok. Ayo Mbah Waluy. Ayo sekuat. Ayo. Titiyoni kondoyoni trisunya purnama sasi ong kilar kilang tengah latar mileng ana lintang bima sekti